wonten RT 11 Pengkok mriki. Sanipun Hanar Jaya syuting Albino. Bergasa musik. Semoga Pak ngopo iki dadi wong nyatane sliramu nglarani ati tato ora bisa ditangani pribadi iki wis bisa padha yen pawero sliramu jejer dhewe aku tresno gumbar nafsu dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa njaga wis milih sayang aku apa dheweke dadi bojoku apa bojone ola bali agawe kalane rasa tresno sliramu ora bisa njaga sing tak suwen mugi paringo
ngelajengaken bocah gunung. Yo Dek, nyanyi mriki monggo. Matur suwun. Kesem musik Haner Jaya Albino video syuting sinerengan Dimas Tesok HO Najan aku bocah gunung do banget nunggu ora usah pancen tresno aku masuk Dek Novi kecini sedati lakon hingga gesri remu reorane yerbakak kelakon perpisahan ojo ngenti gawe gelo ngeti nyono tinepetno hing rupe to alah yo mas langsung mas apa kowe ra kelingan Najan aku bocah gunung do banget nunggu ora usah kate nganggu bingung yen to pancen tresno aku Novi yo muga ojo ngenti gawe gelo ngeti nyono tinepetno ing rupeto alane mas apa kowe ra kelingan dolane eno aku hono latar padha lungguman kegocikan karo aku dari